iku saknyatane gonjang seret winangun Padukuhan Jurang Porong sinten ing lenggah madyaning Padukuhan Jurang Porong menika ta warnane tilas Jawata ingkang manjalma dadya punakawan awasta Kilurah Togog ya Teja Mantri ya Sang Catugara ya Sang Tejamaya risa juga lenggah madyaning Bali Wisma datan mubah datan musik nampi sawanipun ingkang rayi nenggih Kilurah Sarawita ya Kilurah Bilung dadogara kapaninggali Kilurah Togog ya Kilurah Catugara mulat sawanipun ingkang rayi sawetawis ing awian nyaket pisawanipun Kilurah Bilung Sarawita arsa ngrukming daya Kilurah Togog Catugara dadya kemangkon wijining pangandika ing dereng kababaring lisan kembang popong terate
rayungan loma lengkung tumalong rumambat wetyan wes semu kang mawur raras slamet tekamu tolong ana ing jurang porong kene pangestune Kang Togog slamet tekaku Kang aku ngaturke bektiku katur ya Kang Togog ndak tampa ora kaya biasane kok kaya lesu kaya ora duwe krekat lan sarengat semangat nggone Kang Togog manem Brama kelawan rawing Ratu Agung sejagat ora leman lu ya pancen bener aku iki janjane lagi ngelokro lah ngapa ora kok kowe kok saiki kok aleman kok rupamu kaya gendut dalang cong waidut ae karang ya tukule rambut ki ora ajet ning ya ora apa-apa malah tambah bagus lah iya lah ngapa jarene dina iki kowe ngangseni karo aku golek bendara anyar golek raja sabrang didadekke bendara men penguripane iki lancar jane ngono lah kok ora sida kok malah begogok ning ngarep omah aku ki ora mikir karo awakku lah mikir apa prasaja wong kancamu ki ya ming aku nek kowe duwe bot repot ya mesti tok kandhake karo aku to Kang semono uga nek aku duwe bot repot ya tak omongke karo sampean diudari bareng-bareng ora kaya biasane anggere muni golek juragan anyar iki mempenge ora jamak-jamak lah kok saiki kok nglokro iki jane sing tok pikir apa ora kaya biasane aku ki kok gagas impen ya lung impen apa impen sing ana magepokan karo sedulurku sing wis suwe banget ora tau ketemu kowe ndek sedulur to duwe no sapa sedulurku ana ing donya iki jane ming siji sapa ya kuwi Semar lho Semar kae sedulurmu to kok kae adikku kowe ayo mula kok nek Petruk Gareng Bagong ketemu aku kok le mreteli sandangan sak penake dhewe ayo kaya ngono kae pambegane anake Semar monggo Semar kuwi uripe ning tanah Jawa kowe karo aku uripe ning tanah Sabrang lah kok dadi Semar ki manjing ning impenku lah kowe ngimpi apa perkara Semar tanpa kanyono-nyono kok Semar ki kaya numpak prau lho ana Sumatera apa ora lah kok numpak prau Semar numpak prau aku ngawat-awati saka pinggiring segara ora nganti kanyono-nyono prau kena ombak gedhe Semar kendang kapracondang aku bengok-bengok sak seru-serune merga weruh Semar digawa dening bantering alun ning Semar wis ora ketok kaget aku nangis tangi turu ngantian mongko ora tau ketemu lah kok dadi bareng aku ngimpi babakan adikku lanang Semar kok nganti mbrebes mili impen kuwi werna telu Gok Titiyani Gandayani Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadara Dase impen Titiyani kuwi wancine jam 09.00 tekan jam 12 kuwi mung wong duwe pepinginan sing ora kelakon tegese wong nglindur wong ketonto upamane kepengin tuku penganggon mongko urung kelakon nganti ketonto kegawa ning ngimpi kuwi jam 09.00 tekan jam 12 Titiyani Gandayani kuwi jam 12 tekan jam 2 kuwi impene wong turu wong ki nek ora ngimpi jam semono kuwi ngibarate wong mau wis bisa disebut mati suri oh malah kowe ngerti lah terus impen sing pungkasan ya kuwi
Puspa Tajem utawa Kadara Dase kuwi jam 2 bengi tekane jam 4 esuk. Kuwi impen sing bakal ana maknane. Aku ngetangi gregah kuwi wis krungu kluru ing jago. Lah nek ngono impenmu kuwi klebu impen Puspa Tajem utawa Kadara Dase. Kuwi impen sing ana maknane. Terus maknane apa? Lah kuwi sing aku ora ngerti wong aku ora nggawa bukune. Mangga biasane aku ki nek ngimpi mesti tak tileki nggon buku. Nek ngimpi segara kuwi ya paling ora 0. Terus nek kapal kuwi 4 ya tukunen bolak-balik. Totok mudar ora. Wong impen kenalan kok malah disambung rapet ki sing ora-ora. Lah aku ya radong kok. Ning saya suwe kok atiku saya melang-melang kaya ninggal jejabang nepi ning balumbang. Ku geneng apa-apa ya, Lung. Lah wong ado puruke kok kowe iki arep ngopo? Umpama kowe iki tekan nggone Semar, arep tetulung karo Semar, ya wis kesuwen to, Gek. Wong tanah Sabrang karo tanah Jawa ki dadak liwat segara kok aneh-aneh. Mbok ya wis, ora usah gagas sing werna-werna, gagas karo uripmu lan uripku ayo golek juragan Ratu Sabrang sing anyar terus diderekke. Wis ngono wae, netepi karo kewajibane awake dhewe urip ning alam padang minangka dadi batur sing tukang tutur-tutur karo bendarane awake dhewe yen ana tumindak sing ora bener. Kuwi kewajibane awake dhewe ora usah dadak aneh-aneh. Lah iya, ning kok atiku ora kepenak, atiku krasa ora jenak. Ora usah tok gagas, wis to. Nek tok gagas terus-terusan malah ora prayoga kedadiane. Wis saiki ngene, budal kowe arep ngajak nendi, ayo tak derekke. Perkara impenmu kuwi sisihna saka rasamu. Mengko nek kesuwen kowe karo aku ora netepi kewajiban malah ngrekoso. Nampa duka saka dewa malah ora kepenak uripe awake dhewe lho, Gek. Togok yen malegak-legok trembilong kang sarawita dereng ngantos bidhah iku togok tuwin kuwi ora bilung kedadak ingkang mletek-mletek saking katebian nyumurupi lenggah iku ora togok Catugara. Nah, candak kowe wae. Aja kaget wae aku sing teka, anakmu lanang anake Semar Bagong wae. Aku sowan ya wae togok sayangku. Gumulung mangrempake wadya magiri rero nanggono magawe gelarira wang-wang magiri rero nanggono magawe gelarira wang-wang iki ora pangling rak Bagong to. Wah, lho kok tekan kene. Ngrekoso goleki alamatmu iki. Ning nyatane tekan kene. Aku ngaturake sembah pangabekti kula
Ku katur ya, Wa. Ya tak tampa. Wah, edan kowe tambah sugih. Ya mergo saka le nyambut gawe nderekke ratu-ratu sabrang. Ora ling lho, lek musuh iki nyutuyul mburimu kuwi to, Go. Ora ngawur iki Pak Dimu mbilung. Wah, iku brengos barang saiki. Samet kowe, Gang. Samet, Pakde. Ya syukur. Karo sapa dhewe? Lah kok dhewe kok dulur-dulurmu ora tok jak tilik karo Pak Dene. Sepisan aku tilik kawidadane Siwa Toga. Angka 2. Kowe ndedet ora kok? Kok tekan dhuwit. Kowe sandangamu teng gebyar ngono ketok nek saiki wis rada mukti. Mula nyambut gawe sing apik. Nyambut gawe apa wae iki ditemeni, ditenani. Mergo kuwi bakale awuh rejeki. Nek kowe entuk gawean nyambut gawe ming tok sepelekke arep nyambut gawe apik kaya ngapa ya rezekine bakal rendet. Nek nyambut gawe saanane ning ditenani kuwi bakal awuh rejeki. Matur nuwun wejanganipun Siwa Toga. Ya. Lah terus kowe mrene arep ngopo? Wah. Aku arep nangis, Wa. Lho. Arep apa? Arep nangis. Nangis mergo kowe tak omongi ya, Wa. Iki mau omahku geger. Geger mergane aku ki rak kepengin bangun wewangunan kanggo srana ngundhakke penguripaning para masyarakat. Lah sranane kudu ana syarat srana sing winastan kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Heeh. Siwa ngerti? Ngerti kuwi papane ning kayangan. Terus ayo tak takon karo Watami. Togok. Nek apa jenenge Siwa ki jane kakangne bapak. Iya, tuwa dhewe aku. Nomor 2 bapakmu. Nomor 3 Bathara Guru. Bathara Guru ki sengitra bapak ya, Wong. Oh wis suwe. Mergo bapakmu ngantekan sprene iki ora tau gelem sembah, ora tau gelem tata krama karo Bathara Guru. Ya mergo bapakmu ki mendem rasa mangkel karo Bathara Guru. Nek jane aku dhewe iki ya mangkel. Mergo diapusi karo Bathara Guru. Nganti saiki guru dadi dewaning para dewa iki mergo aku disingkirke ning jagat karo bapakmu. Oh, bener. Heeh, terus Bathara Guru rawuh ning nggon aku njaluk Dewandaru Jayandaru ngono dadi geger. Lho. Geger aku mungsuh apa jenenge dewa-dewa perang. Mulai edan kowe iki. Kowe iki mung titah kok wani karo dewa. Nyatane menang kok. Lho, iso menang. Ora ndelok? Ora. Wah, telat lehmu teko wae. Sona iki nang ndelok wayang jam 09.00. Ora bengi-bengi lagi teko. Ayo wong kekuatane utawa duwene kalodhangan lagi saiki kok. Lah terus Bathara Guru nyekel ces. Tri apa ta? apa? Pusakane Bathara Guru Ces Trisula. Aku mlayu, gareng mlayu, Petruk mlayu. Terus bapak ngadepi Bathara Guru. Bathara Guru dawuh ngene. Taunana Windanana kayu Dewandaru Jayandaru ora bakal tak paringke Bagong. Terus bapak syarate apa? Aku manut. Aja kok wujud bondo donya. Patiku aku ikhlas. Nek kakang ikhlas patine dadi srana syarat bebono kayu Dewandaru Jayandaru. Kakang Semar tak boyo ning tak gawa-gawa. Ning kayangan tak cemplungke ning cawan kawah Candra Dimuka. Gareng nangis, Petruk nangis. Gareng yo melu, Petruk yo melu. Lah saiki Semar karo Gareng karo Petruk digawa adimu si sapa? Bathara Guru kuwi ketoke arep dipateni nang kawah Candra Dimuka wae. Tungan apa piye? Wah, cangkeme kuwi. Ngono kuwi kaget kok malah nyangkem-nyangkemke Kaya torong. Torong dengkulmu Tenan kok aku ora ngapu. Wah, lah hebat lho. Prayoli dan manik maya kuwi piye to ya?
Karo kakane kok isih sengit kaya ngono kuwi. Lah terus piye, Gong? Lah, aku rene iki aku arep nyuwun senjata pitulung karo Siwataka. Gandeng kowe kakangne bapak. Nek kowe ora mbelani bapak, berarti kowe iki ora tresna karo bapak. Aku tresna karo bapakmu. Saiki piye carane Siwataka supaya mbelani karo bapak? Wis ngono wae. Nek Siwa ora gelem mbelani karo bapak, ora meng aku sing ora trima. Nek sak anak putuku ora trima karo Wataka, ajar dhewe kowe. Se wong sapa-sapa kok arep diamuk lho. Wis, mangsulan. Gong, Apa? aku wis sumpah sak jek jumlek wis aku wis emoh munggah ning kayangan. Wis dadi titah ya dadi titah. Waduh. Terus? Lah nek kowe pengen njaluk pambiyantuku aku ya iso mbantu ning ora munggah ning kayangan. Sapa sing kon munggah? Kuwi tuyul mburimu kuwi. Milung ya ora gelem munggah ning kayangan. Lah terus? Kowe wae munggah ning kayangan. Wo tak suwek tenan lambemu wae. Aku ki njaluk pambiyantu kowe kok malah kon munggah ning kayangan. Sranane kowe tak gawe supaya gampang mlebu metu kayangan. Sanane piye? Kowe tak gawe wujuding titah sing gampang mlebu ning kayangan. Sapa kowe? Ning kowe gelem ora? Gelem, waton aku iso nyelametke bapak. Tak gawe tak salin wujude bendaramu Madukara. Ora guyon lho, Gek. Serius. Tenan. Aku dadi Ndara Janaka. Heeh. Iso apa? Lho, iso. Apa dianggep aku ora ndek kasekten apa piye? Senengke tenan. Tes ngono. Lho. Padake corong ora. Senenge ndelok cangkemmu, Gek. Cangkemmu kuwi. Karo padene kok nyangkem-nyangkemke ora. Sagu ora? Sagu. Nek sagu toto-toto. Carane piye? Merem. Merem. Engko nek bablasan turu? Aja turu. Merem ngampet ambegan nak cipta. Engko nek dadi Raden Janaka kowe mlebu metu kayangan ora ana sing ngelikke mergo Raden Janaka kuwi biasa mlebu metu kayangan. Aku ya biasa mlebu metu. Lah iya. Ning ora kayangan. Iya. Sanane nek aku. Lah iya. Wis tak cipta ya. Kok tak munggah ning kayangan? Ya. Engko nek tekan kayangan tanjine ora Bathara Guru. Nek perlu tak nehi kekuatanku kowe iso ampuh kegila-gila. Asik. Nyenengke tenan iki. Jame tak peke, Gek. Aja. Anggere ngalem kok njaluk. Apa-apa arep dijaluk apa? Waduh, untune dibehel. Gleleng tenan. Wah, gaya tenan saiki jan kemajuan iki. Ya wis men karang ya. Karepe mbok dimu. Mbok dhewe isih berapa? Isih. Tapeke. Lho. Apa-apa arep dijaluk ora? Wis gak gawe dadi gawe aku. Tak gawe Gong aja kuwatir. Wis. Apa ora gleleng nek wis ngono kuwi? Maksude Kowe iki wis dadi Janaka. Mulan moro sangar jenis menyogang kamanungsan. Ora aneh-aneh kok malah aku dhewe malah nek weruh rupane kaya ngono. Bagus ora jamak. Tegek. Lah suarane ketara. Wah, jan angel nyuarake Ndara Janaka iki. Coba nyura. Toko ngono. Tegek kekasaran. Tegek. Kalusen. Tegek. Coba digedhekke sithik. Ucel-ucelen. Patunyo lho kowe. Suarane larak ngono.
Togok. Ah, semono kuwi wis pas. Ndara Janaka ana apa Togok? Tejo Mantri. Nggih. Niki Panakawan sami dibuta Bathara Guru. Panjenengan kedah nyelametaken. Iwang pikulun manik maya Togok sing wani mboyong Semar Garing kelawan Petruk. Nggih. Aku tak munggah ning kayangan Togok. Monggo mawon. Sing isih tiket pesawat apa Togok? Andel ora, wong-wong sembrono kok dadekke satriya serius. Ah mesti ora serius. Togok. Pun gak minggah teng kayangan kula wis jeleh nyawang saya togak. Iwang pikulun manik maya ora nglepasake Semar Petruk lan Garing. Aku ingkang ora trima Togok. Tantrimanipun Raden Janaka tak kon bayar 2 kali lipat. luweh. Besar munggane kayangan ya sakaremu ora ya sakaremu. Togok Wonten dawuh. aja ngono Togok, aja jeleh. Ulun berangkat saiki. Nggih pun ngatos-atos. Togok Nun. Janaka kuwi nek mlaku kudu nganggo gendhing. Bola wis iki. Iki mung areng ngrusak tatanan iki. Subuh Kasminto. Subuh Kastawa. Nalikane Wah tembangi dhewe. Rahing dalu wong aku sirap kang Kowe iki gerangan ya ora tanja kok, Gop. Wong Bagong kok dadekke Janaka iki rak malah kaengko ditonton kawula rak do ngisin-isin Ndara Janaka nek konangan sing asli piye? Mbok semen mudar mbok men ora. Aku ya sugah caturan ro Bagong ora. Mesakake garo kae malah nyaruk-nyaruk lemah bleduke ra jamak-jamak. Joget kok kaya jatilan kaya ngono. Wis benengke wae ngono. Ndak ana apa wae. Kowe karaku engko nampa duka. Ora, wis nek ora ngono ndak Bathara Guru tuman wae ayo. Awak dhewe mangkat golek juragan. Yo. anggunge planone perkleper cawete mabur perkleper manuke mabur bar wadahe saiki manuke mabur kabeh ya ben nalikane roh ali aku raen dalu wong agung
gelang sutu tulang sutu nyeneng-nyeneng ke wiyaga ki gampang kok mandora ngantuk pukulun lali aku yang berjiwatan boyo mirah boyo ingsun sun remet dadi mecodot pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kaiwangan Suralaya pukulun kula ingkang abdi utawa tita pujangkara pun Janaka pukulun boten mangsulaken Kakang Semar Petruk lan Gareng kula ngamuk wonten ing Kayangan pukulun Mulatmara Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan liwat kene belok kiri lurus wae ora iso sula pukulun aja lali meneh pukulun kula ingkang sowan wonten ing Kayangan Suralaya pukulun Cita ora pas kok iki mah dalu aras
Abyor sorot lintang kanggo madhap tete sonya matya ratri pemrang kandaning bos pita om karenggiwan putyanira sang Dwijawara ambrangang berswaraning matu pronto ngin angin amitit milir aro
Marika den prayitna semuriris semuriris iko bali Kakang Semar, Kakang Badranaya. Lah kok kaget atiku Bathara Guru. Bareng tekan kayangan bebandanku mbok uculi, anak-anakku mbok luwari. Iki jane karepmu piye, Bathara Guru? Kakang Semar. Sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Kula ngremaos silepat lan menapa ing sampun kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Nayantaka nalika wonten ing padukan mring apus kawit menika namung kinarya samudana hanjajaki dhateng madhep mantepipun Kyai Semar nggenipun bebantu dhateng Kang putra pun Bagong. Piye ha Kyai Semar Kakang Badranaya kula aturi lenggah wonten ing inggil sampun ngantos kados mekaten menika. Aku mbok kon tata krama mbok kon nyembah. Aku wis samapta ing gati sawiga ing diri. Nek pancen kuwi dadi sarana tumruning Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru, dadi syarat srana Bagong kene bakal mbangun papan panggonaning para kawula kanggo ngundhakake marang uripe. Inggih. Namung semantena Kakang Badranaya, sedaya ingkang kula aturaken dhateng ngersanipun Kakang Semar menika mboten lahir batos. Tegesipun sakmangke kula mboten darbi niat nyemplungaken Kakang Semar wonten ing kawah Candradimuka. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun tumindak kados mekaten. Jerjengandika menika kalebet tiyang sepuh kula, kadang kula werda Kakang Semar Badranaya. Kuwi tenan apa piye Bathara Guru? Lahir batos kula mboten badhe wantun matur dura dhateng ngersanipun Kakang Badranaya. Kakang Ismaya Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti. Kakang Semar menapa ing sampun aturaken menika mboten namung kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti keparenga Kakang Nayantaka paring pangaksama dhateng klintuning patrap ingkang rayipun Jatimurti ingkang sampun wantun munjuk atur ngersanipun Kakang Semar kados ingkang sampun aturaken wonten ing padukan Pringapus. Manik Maya. Dike ora ngira babar pisan. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung. Sabaran katulo wukir moyak mayik saking dias baliwur. Ora nyono lah kok semono. Semono becik ing atimu karo aku. Jebul sing tok kandhakake mau mung lelamisan ora kandhas tekaning batin. Kowe menehi pangapura karo aku. Lah saiki nek ngono aku nanjiki nek pancen aku ora kudu natohake nyawaku karo Bathara Guru ya adhiku Manik Maya. Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru tak jaluke Bagong mengko ndak bingung urip dhewe eneng Pringapus. Kakang Semar sejatosipun kalodhanganing kados mekaten menika sampun kula antu-antu sawetawis lami. Kula nanggen kula kepengin ngatingalaken katresnan kula dhateng Kakang Ismaya sarana saged sak pejagon kelawan Kakang Semar. Sirmu piye? Kakang Semar monggo sak mangke sekedhap. Kakang Semar badhe kula sugata dedharaning para Jawata Plempertangga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala supados sak mangke dipun dhares sarengan kaliyan Kang Rayi pun Manik Maya
miwah putra panjenengan Ula Garing menapa dene Petruk menawi mangke sampun tuwuk nggih adhahar kang seger nggih anginum tumunten kula piyambak ingkang badhe maringaken Diwandara lan Jayandaru kelawan pun Bagong Kakang Semar. Pancen kuwi lahir batin ya. Wis suwe banget aku rasa pejagong karo adikku Manik Maya nek pancen kepengin nyugata karo wong tuwa. Aku mengkari manut Bathara Guru Surawati ndika staken dawuh kula. Lang-langing dia mangungkung. Kakang Badranaya, piye? Pasugatan dedaran sampun kula aturaken. Monggo Kakang Semar, kula aturi ngrahapi ingkang langkung sekeca. Iki tenan to? Inggih lahir batus. Ula Garing malah kabejan sing tinampa awake dhewe iki lho. Diajak kembul dahar bareng karo Manik Maya. Waduh, kanugrahan yatra. Wah. Ya ming pelemper tangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala reng. Wes ora apa-apa sing penting iso dar bareng karo Iwang Pramesti Bathara Guru wis kanugrahan tumraping awake dhewe. Lah iya. Entuk lilahmu kula semanggaken dhateng Kakang Badranaya. Kocap kacarita. Tan Grahita kula Semar nampi pangandikanipun Iwang Pikulun Jatimurti ingkang manis manuhara. Satemah dhateng Grahita lamun pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Wis cinampur wisa racun ingkang neniwasi. Dupi dendahar dening Kelurahan Semar Badranaya, Kelurahan Ula Garing tuwin Kelurahan Petruk. Plak Kapidara, Panakawan ketiga datane nget Purwadaksina Anjala Kepati Wang Pikulun Kanika Putra. Langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katul wukir moyak mayik saking diasbalewur perkencang arudayang mak pong bolong kali cedhi sapa sing gawe lah kok mboten namung jagat ingkang kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Bathara Guru nanging Kayiwangan ugi kelepetan dadosanipun Adi Pramesti Manik Maya. Wah pripun ingkang sekawet ingkang raka isi dipangul dal-dal menika sampun bombong marem bingah. Dene Adi Pramesti Bathara Guru sampun gadhahi sloga ing kados mekaten. Lah kok tinemunipun menika namung ngatur dara. Jambu Dipa Nirmala pelemper tangga jiwa sampun pinaringan wisa racun niwasi wekasan dados jalaran Kakang Semar Ula Garing menapa dene Petruk ingkang samangke boten emut Purwadaksina. Surawati wonten dawuh. Bathara Indra iya wonten timbalan. Panakawan katelune bandanan papan ana ing pinggiring Candra Dimuka ulun pribadi mengko ingkang bakal nyemplungake Kakang Semar Garing Petruk ana ing kawah Candra Dimuka Surawati.
pundi tadi lah kok mekaten makatenipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Semar menika kadang Paduka, kadang Werda. Menika Kakang Ismaya lah kok panjenengan mentala damel cintrakanipun kadang piyambak. Namung betahipun panjenengan menika kepengin dados tiyang ingkang nguwaosi dhateng jagat mujatosipun panjenengan menika boten nguwaosi ning sing kuwasane niku Gusti ngakarya loka. Panjenengan piranti ning Gusti supados nitipriksa dhateng mobamu sing para titaning kok walah kok kaya ngono. Kayangan kok dados reget kados mekaten makatenipun Adi Pramesti Bathara Guru menika kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Kakang Rada menawi Kakang Rada mboten sarujuk mboten mathuk perkawis menika kula ingkang badhe nanggel sampun ngantos ngembe dhateng Kakang Rada kula inggih badhe matur tunggak waru godhong dadap kula mboten badhe melu-melu mboten badhe nggarap menawi wonten menapa-menapa kula semanggaken dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru kula ingkang badhe nanggel Kakang Rada kula semanggaken Kula nuwun pukulun Kakang Rada menawi wonten tiyang ingkang badhe minggah titah ingkang minggah wonten ing kayangan Kula sumanggaken ampun kejak omong kali kula. lho kok ngaten nggih panjenengan ora iso dikandhani ora iso dielekke nek wonten menapa-menapa kula sumanggaken sinten ingkang wantun minggah dhateng kayangan Kakang Rada monggo dipun presani dipun presani kemawon. Kakang Rada menawi kok malah wonten watu ingkang dipun uncalaken wonten ing kayangan. Lah iki piye ana titah kok sangu watu barang iki. Wis sajake ora nrimake lakon iki kula semanggaken Rataya wis ana tanda-tanda ora mrayoga. Dewa iki nek pangartine elek watu barang tekan kayangan. Pun menika klatri nanggel. Sinten Kakang? Kula semanggaken kula ingkang badhe methuk titah menika. Monggo Di. Migunjang kancing langit kelap-lapaton ler ginsanging risang mawe gandrung Janaka ngono Arjuna kena ngapa kita satriya kok sangu watu namit pasang Kalimantabi tinebina ngiloduni maweng tang tuang bulun kuengeng mayapun Janaka ngabiyanto ngersa Paduka mangadi pukulun ya Arjuna saka ngendi Janaka saking Sregin apa diarura kowe kok nek tumindak elek mesti ya Janaka kaya ngono Janaka model ngendi Badararja sak prapta kita miring sambikala tansah cinaket ing panguwasaning Gusti Pukulun wis ora nyambung apa sebabe kita sowan Pukulun mugi dados ing kawuningan wulan kepengker Pukulun dereng nyambayar kekirangan Kakang Rada menika pripun kula sumanggaken ampun caturan kali kula Janaka kok debt collector iki cara ngendi sasi wingi ora mbayar dengkule atos kuwi ora Pukulun Arjuna kepiye mekaten inggih nggih apa ingkang dadi sebabe Janaka kita munggah ning kayangan sepisan kula nyaosaken
sembah pangabekti kula konjem ing Bantala Pukulun. Ya ulun tampa Ndungkap angka kalih Pukulun. iya Janaka. Kula madosi Panakawan kula. Sapa? Setunggal Kakang Semar, kalih Kakang Garing, 3 Kakang Petruk. Kok kakang kabeh iki piye iki? Menawi ngendikanipun para kadang-kadang pedagang angkringan ingkang sami mirsani dhateng lelampanipun ringgit Purwosdalunadas menika kula Kakang Semar Nala Gareng kaliyan Petruk menika dipun beta wonten ing Kayangan Suralebaya. Menapa inggih kalersan mekaten Pukulun? Kakang Narada. Menawi Janaka nanjihaken dhateng pun Panakawan. ah monggo. Oh dasare Janaka sing duwe Panakawan iki Janaka. Nek panjenengan dasya dhateng para Panakawan sing duwe mesti ora trima mesti goleki. Lah ndi paring dawuh kemawon. Pripun lakon sejatine ora tak ditutup-tutupi nek pancen wis wani nanggung perkarane ya kudu wani bloko. Arjuna, Pukulun badhe tindak pundi kok alarmipun muni maknut-nut. Janaka kok ngrungokke alarm barang ki ben ora. Wonten pundi Pukulun? ya Janaka ulun prasaja kelawan jeneng kita. Mekaten Pukulun. Sinten Kang? Ah mboten kula mboten. Yen to Semar, Garing lan Petruk mapan ana ing Kayangan. Sameneika wonten pundi Pukulun? Kula sangat kangen kalian Kakang Semar. Kakang Semar ulun papanake ning pinggiring kawah Candradimuka. Aduh Pukulun menawi kecemplung kados pundi Pukulun? Pancen sejatine niat ulun bakal nyemplungake Kakang Semar, Garing lan Petruk ana ing kawah. Sebabipun menapa Pukulun? Sebab Kakang Semar wani lan panjenengan ulun. Lho kok mekaten Pukulun menapa dipun boten dipun talisih ing langkung permati? Menapa lepatipun Kakang Semar Pukulun? Menawi Kakang Semar percaya kula mboten trima Pukulun. Menawi Kakang Semar sinomor kenayu kula mboten narimaken Pukulun. Iki kok suarane Janaka suwe-suwe kaya nduwer to iki. Balah ngara kok kaya tuk. Edan. Berarti Pukulun Ora taya Janaka kok berarti barang. Pukulun badhe mejahi Kakang Semar, Gareng kalih Petruk. Iya pancen mengkono. Weladal. Menawi ngaten dipun keparengaken kula nesu Pukulun. Lho, nesu kok ndadak laporan. Janaka nek panjenengan nesu ora trima ora apa-apa, ngger wong Bathara Guru ya luput tenan kok. Iblis lanang buku karepe. Wah, iki Janaka kok malang kerik kaya Werkudara. Pukulun Bathara Guru wis ora pantes dadi guru nang Kayangan. Pukulun Bathara Guru pakartine sak ngisoring delamakan. Titah ora luput ora kleru. Teko arep cemplungake nang kawah Candradimuka. Aku ora nrimakake Pukulun. Sampeyan ora mbalekke Kakang Semar, Gareng Petruk ana ing jagat donya. Aku ora trima, aku ngamuk neng Kayangan. Arjuna, Arjuna. Apa? Kita wani karo ulun. Sing tak wedeni apamu? Ora pantes Pukulun minangka dadi dewaning para dewa. Dewaning para dewa. Pukulun aku ora nrimakake. Ora mbaleke Panakawan Kayangan tak gawe sungsang bawana balik guntur geni guntur angin. Arjuna sirnakno ora prayoga uripun ning alam pandha guntur geni guntur angin.
doyong pak pong bu bolong kali codhe sapa sing gawe. Iki sing jeneng wong arep kewirangan ki ning kene iki. Kakang Narada ki menapa malah gumujeng? Lah iki gumujeng. Wong sampeyan dikandhani ya wis ora gugu. Sampeyan ora bener dibenerke ya wis ora gelem melu. Nyatane kaya ngeten iki Janaka ora kena guntur geni guntur angin ora apa-apa, malah katon mencorong cahayane. Kakang Narada. Lho kok Kakang? Pukulun Narada. Ampun tumut-tumut perkara niki Pukulun Narada. Kakang Narada, nadyan Arjuna mboten kenging guntur geni guntur angin. Kula dawuhi Cistri Sula mesti lebur tanpa dadi. Monggo. Arjuna, kula wonten dawuh Pukulun. Tak tibani Cistri Sula. Kelakon sirna margalayu. Kula trinamaken Pukulun, kula mboten badhe ajrih kaliyan Cistri Amin Trisula. Trisula Pukulun mati dening ulun keparat. Bareng nibani Cistri Sula Ratu Mama klepat lunga saka kayangan. Pukulun panjenengan sinten? Ulun Betaran Rada. Oh Narada. Ya. Kok kaya jog dengkulmu mlacak. Diwehi padake kaya teko ora. Iki sapa to janjane? Pukulun kula ingkang ngabdi ingkang wayahipun Janaka. Janaka? Nggih, Permadi. Wilikitri. Kumbang ali-ali. Kumbang madu dan racun. Iki ketake delok suarane iki ya. Aku jane ora panglene ngarep bedhek kok wedi. Kowe iki jane sapa to? Pukulun kula ingkang wayahipun Janaka. Janaka iki bojone pira coba? Kathah Pukulun. Sing didep ning Madukara pira? Yayi Sendroba. Sembadra Sikandri. Sri Kandi Pukulun. Manuhara Larasati, Laras Pelok, Laras Lendro. Kok kaya gamelan ora edan. Iki Bagong ta iki? Pukulun sanes kula pun Janaka. Ora usah datang kamu sih, Bagong ta kowe? Pukulun Bagong udo. Pukulun sampun kados mekaten. Ora ngaku ayo Bagong ta kowe. Heeh. Gajol sisan kowe. Kena iki le ngampet omong ngerkoso e. Trondolo. Lah entuk sandangan iki saka ngendi? Kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Mergi kula dipun dadosi Siwatami. Tagak. Lah edan wis ben ngono kuwi nek ora ngono ndak Bathara Guru ora kapok. Pukulun, piye? Wong atuwa kita ulun wonten wong atuwa kula wonten pundi? Semar gareng karo Petruk. Inggih Pukulun. Dibantu ning pinggiring kawah. Waduh, Kakang Semar. Aja kuwatir Kakang, aku ingkang bakal mitulungi karan kowe Kakang. Nalika ora gajek kendang. Sumubang mangaruna
kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwuh sing pini panca Kakang Semar aku ingkang prapta Kakang aku teka bareng karo prapta Kakang Kakang Semar kowe tak tambani tak grayang nganggo tanganku muga-muga waluya nirmala temajati jati temal nirmala waluya Kakang Badranaya ngaturaken panuwun nggih Den sampeyan wis nulungi kalih kula ngaturaken panuwun Ndara wis nulungi kalih kula ngaturaken panuwun nggih Den wis nulungi kalih kula ibu sepodo-podo sampeyan kok prisa kula teng mriki Google Map napa niku Kakang Semar kowe aku ngerti wae kowe nang ngendi Kakang Semar nek kowe kena apa-apa iki aku mesti entuk kabar saka kantor pos Kakang ya kiai kok kaya udu ya Rek iki kok Ndara kok suarane kok kaya bar watuk to iki nala garang petereo Den apa Ndara apa oh genah udu Ndara kok guyune kok nganti ngik-ngik wah Ndara Janaka gundule atos kowe kok dadi Janaka kuwi Kakang Semar cangkeme sing apik iki ndaramu kok kowe kowe tendang modar kowe suarane ora pangling Kakang Semar isih ketara Kakang Semar tetep ketok ya Truk Kakang Semar gegeden slendrik gegeden kok slendrik ora aneh-aneh ora Kakang Semar ayo padha mapan ana ing ngendi ku jenenge ngendi Truk kok Selakanda Warubinangun ngopo Kakang Semar basa Kakang Semar ki wong tuwa kena nggo patuladan ora basa karo Bandara dosa Kakang Semar tak sanggane ora apa-apa ngopo ning Selakanda Warubinangun piknik Dharma Wisata cahedan wis ayo aja kokean pertingsing pertingsing ki apa ning mbok ora arti sing sok muni pertingsing ki ming Bagong asli kowe ambok modar kowe ketrucut cangkeme ora asem ayo Kakang Semar ana ing Bale Marti Ukunda Jaya Binangun Kakang wis ben nek konangan sing asli diajar mbok men iki ngapa ya arsa madangi jagat tumungup-mungup paneng sapucaking wukir marebak bang sumirat
keneng soroting surya mega lan gunung Pandhapala kandhom yo gumulung mangung siring sata Kurawa gambah kongke Tara nggih Arjuna ngunen paring adhawu netepi kalawan pangendikaning Nyai Darmaji Ngamarta lamun Nyai Punta nyumpena kang sambung rapete kelawan Kakang Semar mula tumuli utusan karo aku karo Kresna kakangku supaya nyatake marang Karang Kadempel tinemune suwung ora ana panakawan siji wae ingkang kemliwer iki ana ngapa Werkudara wah aku dhewe ora ngerti kula piyambak mboten mangertos lho sapa kae Yata laruta saking godha sang Kurakala yen namodosa sang Sri pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna ulun tampa menawa napa pukulun dene sumengka tindakipun pukulun Sang Hyang Jagat Girinata ora memper temen ing atase sekawit wis gawe wiranging Sang Hyang Jagat Girinata nggone mapan ana ing Kayiwangan teka saiki mapan ana ing kene. Oh, Arjuna, Arjuna. Ora pantes sira darbe. Ya kuwi kanugrahan langing jagat lan curing bawana lamun kita Janaka wis mentala ngerang-erang sarta gawe wiranging para dewa. Ulun paring dawuh mekaten keparingipun. Kita ingkang sekawit mapan ana ing Kayiwangan ulun mlayu saka ing Suralaya. Keplayu awit nggon kita bakal nyelametake kelawan Kakang Semar Garing apa dene Petruk teka saiki mapan ana ing kene niat kita pancen kepengin gawe wiranging Jatimurti ya ngono apa piye Janaka Tara iya ngendikane Hyang Pikulun Jatimurti iki kok nutuh keluputan lawan Janaka. Wah, iya. Ngendikane ketok banget yen to Kayiwangan ana Janaka ning kene eneng Janaka coba to Janaka kae susulen dhisik. Yo. Tanpa pamit Hyang Pikulun Jatimurti paring dawuh blingeng rayi sampun damel wirangipun Hyang Pikulun Bathara Guru cetha Kayiwangan wonten tiyang ingkang mimba dhateng rayi panengah pun Madukara ning ora grusah-grusuh kaya ngono to Janaka mengko mundhak malah salah kedaden ora prayoga nggo pitung aja waton cakepe nae dhewe kok ora bu kula kepengin nyatakaken ayo karepun Kakang aku melu
Ngendikanipun Hyang Jagadgiri pratingkah bilih wonten Arjuna ingkang wantun ngembari kaliyan kula. Koko Prabu sampun dipun pambengi. Badhe kula kendharat Janaka menika kosek aja kesusu. Kakang Semar ana Janaka sing mrene ngembari karo aku. Kakang Semar bakal tak kembarat. Apa? Kembarat. Ambok ke timur. Gareng mataku kelilipen gareng. Kelilipen apa? Kelilipen kewan. Mbok kelilipen pacul. Bareng yo sia-sia ro adine ora. Sopo iki Nalendra? Takon karo lho kok sik to, kowe iki Janaka kok ora ngerti karo aku ki piye to? Oh iya Dik. Iki sinuwun Prabu Sir Bathara Kresna. Wah, minggir tendangane. Kosek Werkudara aja kesusu. Iki Janaka lho. Koko Prabu kasinggihan mengaten koko petuk. Sinuwun Kresna kok ya ora paham-paham to ya. Aku dune paham kok. Nun pangapunten nggih, Den. Niki pancen mbuh kula kok ora ngerti dadi kaya ngeten iki pripun. Janaka ora gelem salin. Wujud sejati aja takon dosa tak panah. Nganggo Kyai Pasopati. Mati dening aku. Apa to anggap aku ora pasok saben dina? Kok kowe nibake Kyai Pasopati ayo tandang ana Janaka Kose, wis to, wis. Arjuna sabar, iki aku sing ngurus. Inggih kok ora Rasah, kowe rasa nesu. mboten. Yai Kaipe. Kepiye Kakang Kaipe? Ojo ketawa. Aduh arep karo adine kok guyu. Wis kowe ora usah dadak ndelik-ndelikke aku wis ngerti kowe sapa. Sapa aku ayo? Lho, tak batang nang ngene apa piye? Batangan nek pancen iso. Kowe rak Bagong to? Duh, Lho, Bagong wae. kaya ngene kok Bagong takono masyarakat wayang kaya ngene iki jenenge Janaka. Lho lah iya ning kedadian saka Bagong sing ngomong sapa? Tak batang kowe aja selak. Kowe Begawan Durna. Udu. Ngawur wae ora. Oh ngaku wae. Petruk Dalem Kresna iki maliyane Begawan Durna. Ayo diajar bareng-bareng kose. ngawur wong Durna wae kecore ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora. Wah, Kresna ora iso mbadar ki tendangane. Kose Werkudara kose. Wis saiki aja guyon, aku mau guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lho, le bali liwat endi piye? Aku ra iso bali. Kakang Semar piye? Kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbok ya nganggo peningal lak batin nganggo permana jati. Anak kula kok iso glelenge kaya ngeten iki sebabe apa? Oh lah dalah. Nyuwun pangapunten kula nyuwun pangapunten. Sepinten ngarepatan kula diagung pangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa mbah aku dadi wong ampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Truk. Nggoyangmu Ora iki. Lah kok Werkudara muni asih, yang murah asih to? Asih dasmu iki. Antil sisan kowe ora. Badar-badarke. Ora ono. Klawer prek ora.
Ngomong senengane ngawur ora. Iya Kresna, ora dadi ngopo? Arjuna ora dadi ngopo? Werkudara ora dadi ngopo? Sapa iki? Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus metingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoe mung dinyanyi nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora senengane iki rasane. Ayo ngomong-ngomong. Edangan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngapa? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicik. Besok sekolah ora we. Ning arep ora mlebu meneh, alasan mumet ta. Bagong pancen edan. Ulun ingkang momong lawan Bagong. Inggih Pukulun. Mula Bagong ora kena lelara sarta luput saka pepati merga saka ulun. Inggih Pukulun. Kresna wonten maring adhawuh. Manikmaya kae timbalana mrene. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Pukulun. Manikmaya wonten dawuh Pukulun. Sira jejering diwaning para dewa mboya prayitna lamun sejatine ulun ingkang momong lawan Bagong. Duk nalika Bagong munggah ing kayiwangan mapan ing repat kepanasan ulun manjing sajiwa kelawan Bagong. Mula Bagong ora temama ditamani guntur geni guntur angin lan ora apa-apa ditamani Cestri Sula. Sabab saka panguwasa ulun. Guru wonten timbalan. Kita ngerti Semar iki sapa? Semar kuwi kadang kita. Monggo Semar kaningaya urip ana ing jagat merga saka pokal gawe kita nggon kita. Tumindak dura kelawan wong atuwa kita ya kuwi Sang Hyang Tunggal. Nganti Semar kelawan kadange tuwa tinundung saka ing kayiwangan tumuli kita dadi diwaning para dewa. Apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan Badranaya? Teka atmajaning Semar Bagong mung kepengin wujuding pusaka kayiwangan ya kuwi edreden tontonan kang aran Dewandaru lan Jayandaru wae. Ora kita keparengake yen pancen kita isih howel saiki ngene, ulun ingkang dadi wakiling Bagong, ulun ingkang nyuwun Dewandaru lan Jayandaru diparingake apa ora? Mbok wenehake apa ora? Ora wangsulan. Nendi kon? Sang Hyang Wenang kaget e. Wedi aku. Oh cangkemmu ora. Ana dewa ning ngarepe kok bengok-bengok ora. Ngapunten nggih Pukulun. Ora dadi ngopo. Kita kuwi wong dugal kewarisan. Mekaten inggih. Menake ora? Iya Bagong, ulun paringake Sah. Oke. Pun diparingke Pukulun. Bagong Tampanana. Yen nganti Bathara Guru Cidra ora maringake Dewandaru lan Jayandaru, ulun ingkang bakal duka kelawan Bathara Guru. Kapokmu kapan? Mangsane ora. Dicukup. Iya Bagong. Mengko dhisik. Saiki? Iya. Pukulun Bagong matur saiki ya kudu tok jupuk saiki. Inggih Pukulun monggo. Lho maju kok ancor. Iki dudu ancor nanging Dewandaru lan Jayandaru. Bagong, Dalem Pukulun. tampani Bagong. Nggih, Dadi syarat nggon kita mbangun rancak niring Sambikala wiwit Purwa Madya lan wusanane. Satemah
bisa paripurna kanthi becik lan apik ya Bagong. Matur sembah sewu nuwun Bu Kulon. Ulun kundur makayangan. Nggih. Nderekaken sugeng tindak Bu Kulon. Iya ya Bagong. Bathara Guru Ulun kundur makayangan kita tetepa dadi dewaning para dewa Kresna Werkudara Janaka Semar bali marang Madyapada. Inggih ngestaken dawuh paduka Hyang Adi Bu Kulon. Pripun? Senengane kok duwe kuwasa kok kumawasa. Wenang digo sewenang-wenang. Panguwasa kinarya gadal. Anten-entene panjenengan ora kewirangan to. Bagong jingkrak-jingkrak. Coba to. Kayu Dewantara karo Dewantara kok digo tek-klothek tek. Nek ora Bagong ora to. Nggih Kakang Trada. Mulane kok sampun ngastu mindhake mboten sae, mboten prayogi datosanipun. Kakang Trada kula sampun ndodho ing ngalepatan. Nggih, mugi wangsul dhateng pakarti ingkang sae lan tansah njejegaken wonten ing Kahyangan Suralaya Adi maneh Bathara Guru. Ajeng napa ya? Wah. Kurawa dampyak. Golek-golek seneng. Kurawa ke sore ora metu dampyak. Nika karnaval. Oh ya wis. Ya manunggal teng omah kula miwiti mbangun Ndara. Ya Bagong. Wis entuk syarat seranane. Aja nganti kendhat nggone tansah nyuwun ya Bagong. Nggih, Pak. Muga-muga rancak niring sambikala. Wiwit saka purwa madya wusana tansah pinaringana kawilujengan saka saning dat kang murweng dat. Nggih. Sesuk nek wis paripurna dadi sarana. Papan iki ngentasake marang uriping para kawula saengga isa makarya kanthi becik lan apik. Nggih pangestakake dawuh. Durga mendhak kala sirna iki dadi uduming gaweane Bagong tok ning dadi gaweaning para panakawan nggone bakal mbangun wewangunan ing dikarepake dening anakku si Bagong. Siapa? Purnaning Gati. Wis bubar to, Pak? Wis. Aku kok isih kepengin pentas e. Sesuk liya dina. Waduh nang kotak meneh terus. Wis ora apa-apa. Umpek-umpekan meneh. Purnaning Gati Sura Sudraja ingkang ratsuh brasta tapi kula Darmastuti rahayu samya makarya rahayu samya pinanggih. Kula pribadi lan kanca-kanca minangka dados rombongan kula nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Mugi-mugi sedaya pasugatan menika saged tinampi dening ngersanipun para lenggah dene ya dereng. Kula namung budidaya benjang sageta sangkung sae tinimbang sampun lampah.